iman rena tanpa kanen janggal setya utama wong yen antul losnya bosnya hanger apa bosnya hanger apa la abot ing abot sinaraya marang ratu Gustiku supaya jaga marang kahanane apel wates sing alas wisa marta dina semengko aja nganti ana dom sumurping banyu satu wangatoga kang bakal mepu jroning sapa kae mangungkung kanduan riman lelena tanpa kanin latala ana wujud manungsa gumawani nyedhaki mangalas wisa marta apa kira bosen nggone urip leh nyawang soroting wang pratonggapati menungsa iki prapta marang apel watesing Wiswarta. Angsane apa cakaton satora. Nyumurupi kawan aku. Ora waspadakno iki hantu bumi. Sing ora meksa marang jroning alas Wiswarta kene. Tuwas kebeneran yen pancen kaya mangkono. Mara duduhna ana ndi tengahing alas Wiswarta. Bakal babake, bakal tak babat. Wah, suke kendel bondo wani nyidam treplo sumuk nyawamu. Lakon kowe babat ya gemlundung mestakaku. Padya tak cangkal karing atiku.